pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 7 kurang. Persiapan Intan mau piring. Oh iya, piring. Intan mau buah pemirsa ya ke Juwono. Menunggu. Pokoknya antara jam 8 jam 9. Kok kono sik, duduk. Lungguh sik. Iki nganu nduk Tan. Apa nek ngarani Dek bengi Mas Wahyu karo Mbak Linda atau pemirsa. Mas Wahyu Mbak Linda ngeteri sayur. Lah sayure padha pemirsa karo Mbak Revi terus sak dedekno siji. Nah, iki koko kena dienggo sarapan. Ana sayur tewel karo sayur iwak pitik kan padha to. Terus langsung tak panasi. Nah, iki saya masak sego. Tuh. Iya ya sik, Dok. Ben rondo sacidik nggih pemirsa. Sebelum berangkat Intan ki wis anu pemirsa wis apa nek ngarani wis wadus. Bajune ya wis tak siapno. Kayak tak dene pemirsa bajune ayo. Bajune. Gimana? Rene. Temanya hari ini adalah ireng-ireng pemirsa. Ireng-ireng. Ireng-ireng kayak apa ya Tan ya? Iki kerudung ibu. Iki klambine ibu ireng, klambine Intan juga ireng, ada apa jenenge kembang-kembang. Kok ngisorane putih, Nduk. Wes saya kemarin Intan dapat rezeki dari Mbak Eli pas Mbak Indah ke Solo. Terus kasih oleh-oleh. Nah oleh-oleh ini dibagi sama Mama Susi sama Bunda Dewi Sumbi. Nah, ntar ya. Anak bakpia. Terus ki enek roti papa cookies gudi. Enek roti ngene iki. Wes dibagi dulu. Sing Mama Susi nang iki ada. Ora iki. Iki Mama Susi iki goreng Bunda Dewi. Nah. Aku mami lho ya wis tau. Tanganku bersih pemirsa. Wes yo, intene. Iya. Oh, iki dibagi 3. Sik, Dok. Seumpama Ibu minta tolong ambil ke pesa bisa. Di sini enggak ada. Enggak ada. Tuh, tenan enggak ada. Enggak ada, Dok. Wonder Woman. Wanita kuat. Wonder Bakery. Panggonan dodol roti sing kuat. Walah budine sak padha aku pemirsa ngono Ya Allah, matur suwun nggih Mbak Eli. Dulu ada pemain sahur sepuh pemirsa namanya adalah Mbak Eli Ermawati sebagai apa pemirsa mantini kok. Ya pesoku tek elek. Gak apa-apa elek lah pesone muga-muga atine sing duwe ra melok elek iki lho maksudnya. Elek lah nek pesone ya pemirsa. Dibagi 3 ya pemirsa ya. Intan saya sedikit saja. Aku rondo akeh. Enggak apa-apa udah banyak Intan. Iki sing Mama Susi. Mama Susi sing ndi? Mama Susi ki. Iki Intan sak mene. Mbak Siki aku. Ya siki Intan sak mene ae yo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aku dhewe Dah entek gak apa-apa mak mandang entek ndang wis. Bismillah.
Tak kekno langsung. Kok ya kurung. Iya. Kan bener. Wah. Itu sing sok Mbak Repi. Iya, Pak. Nggih. Oke. Mbak Eli ini sama ini. Mbak. Ini bagus juga. Ini ya, yo. Entar yang kena yo. Iya. Udah dari nek pertemuan nganu yo Intan yo selalu di kasih yo iyo. Karena kan nanti maman yo dibagi. Yo. Dulure Wah. gak boleh gitu lah. Ampun. Ampun. Ibu Bunda Dewi ya. Boten, Mbak. Intan ini ke tengah. Aku di sini. Ini belas yang tengah Intan. Iya, betul. 100. Ini belas nang. Mama. Bunda. Bunda. Terus yang Intan nih. Ya. Terus Intan nih Bunda. Ada ya piye kan ya? Minta tolong ya, kuwi Mama Bunda. Silah. Bunda iki. Jerene piring Bunda iki. Ora iki, mang kono. Kuwi gone. Lah ya kamu niki sing gone Bunda, Tun. Ora, aku juga kok mana. Mbak. Silah. Ya. Kan tak dadekno siji pemirsa nang ngene. Tapi wong kene piye iki? Mama sih gak enek. Kok nunggu ngarep Ayi? Apa Repa? Wis. Nah, ini kan ringkes ya pemirsa gitu. Ora kakean ada. Pun selesai. Tarik ki. Wis bar setrika. Sarapan ndek wingi untuk konggone nganu Mbak Repi karo Mbak Linda. Suwun ya Mbak Repi, Mbak Linda. Keluarga Ibu dikirimi kunjungan. Kuwi gone Bunda. Sik enteni Totil. Nah. Kon Mbak Eli matur suwun nggih Mbak Eli rotine. Nggo Bunda. Aku tak ning kene ae, aku ora melok kok. Bunda. Mas jerene Bunda ape mbok wangi bau mbah, jange wangi bau mbah. Iya. Sudah, Intan sudah. Dek Susi ngetera sekolah, Dek. Oh iya pantesan jarene Intan gak enek ngono. Tapi Intan mah ketemu sapa, Nduk? Oh, Mbah Yi. Oh ya wes dianu Mbah Yi. Wes Bunda jange wangi bau mbah Ibu beres soe. Oke. Iki jamane Pak pemirsa iki. Telepon Mbak Indah, aku ya bar nelpon Mak Besti, berangkatnya jam 9. Bar iki ayo langsung siap-siap. Nah, sebelum berangkat, kemarin kan Intan tumbas sini loh pemirsa. Nah, sudah ini Dok toh? Nah, taruh di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan juga Maha Penyayang. Wes kok kene siji. Iya, templekno kene siji Tan, terus ning setir si kuning siji. Wes ki lho ngene lho Nduk Tan. Nek tak templekne Ibu anu ya. Kamar tutup sik. Kamare tutup sik. Mungkin bukanya. Nggih. Mugi-mugi mlaku sak mlaku paringi slamet kene Bu kene. Iki lho Ibu ya. Iya wes. Aku sing ngeting ya.
Bismillah. Stiker. Tuku ning ndi Bu kuwi? Ning gone Mas Munir no ae. Iki dek bilang gak diterno, lho kok kelate tenanan ya, Nduk. Ini lah, Nduk. Gak iso. HP. Sana no. Gak iso. Enten gak ya? Gak Aku- dikuku malah. Ning HP ku ya enek iki. Gak iso buka Nduk, Bu ya. Ning HP ku enek. Iya. Yo, dikek Yaya. Oh iya. Dari Yaya. Nah, ini lah tangan ini. Tan. Dari Yaya. Bismillahirrahmanirrahim. Gak pas, Dok. Hah? Duh, pas. Ini loh. Yes. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Apik guys lho. Mas Munir. Iya, Mas Murad kan paket. Tadi nenggone seterem. Heeh. Dan kita selalu hangat. Bismillahirrahmanirrahim. Stikernya buka wae, Mang. Iki lho, Dok. Ya wis. Pencet nah. Nah, berarti kan saka kono. Saka kono lho, Dok. Di, Kono lho. saka kene. Iya, rene. Ning pager ya. Dok. Wih. Bismillah. Gak bisa. Duduk tan kene tan. Di. Ben. Anu ning kene ngene ya. Iya, Kene iya. ya, Dok, ya. Heeh. Kene ya, Dok, ya. Heeh. Di, kayak ning tanganku. Tak Bentar, gue. Dok, bentar. Nah, begini loh Tan. Ya Allah Tan. Iya. Ya Allah Dok Tan, Apik ya? Iya. Oh, apik Ibu. Tapi gini kok ora kelet ya? Guys, Bu tak syuting, guys. Wes, Wes, kelet. kelet. Udah pelan-pelan jane. Kayak ning tanganku tak guekno. Nah, Nah, kenapa ndak gede kok ngono? flu neh. Flu to? Iya, Wes, flu. saya alam. Kunci. Dilapin kongkolah soalnya apa? Soalnya kan ape tinggung bayi pisan sesuk rapi bayi ya. Terus engko ditutup neh ya. Iya. Dibersihno, dilapi, tutup. Engko ditutup, dilapi, genten. Disilek neh karo Kasdut. iya Cuk. Karo pakem. Iya. Wes nek rene aja mbok cus. Kenapa tan? Kunci, Bang. Wes. Ben ra apa-apa rusalah. Wes saya entan nang salen. Wes jam 8 kok. Mestilah apa yang anu niku mbahan sik lah. Ya wes, oke. Oke, Dok, oke. Bener toh? Nah, pakai seperti ini nggih pemirsa hitam-hitam. Gak ku lho wis ana. Intan medebrano. Ibu Yuni pakai hitam-hitam iki kerudungnya. Kunciran. Ya ora ketok leh tan nek awakmu ngono ku ya ndak ketok sing dikuncir apa. Badel. Oh, lha iya. Sik. Bentar, untuk tak kuduno sithik ngene. Ngene lho. Lah wong rong dijemput nek budal iki terus piye lah, Duk? Pas ngene. Jam tangannya tak pakai aku. Iya. Anjir Nek ini gak lho, dinggo. Duk. Nek gak dinggo rusak aku. Jam piro? Nuansane hitam. Jam piro? Sah. Yo, Jam 09.00 urung. sah. Mati ya jamnya. Gak. Ndek iki tak gantekno batu sing Oh, jam piro iki? jam 9 kok kan. Entar pakai kerudung. Ndak iki. Ngono. Cak sabar. Nganggo bantu. Iya sik sabar. Kok sik, Nduk. Kok sik sabar.
Oke, nggo jam tangan. Mak. Aku pe udah, ndi karate? Karat. Urung lah jarene indah jam 09.00 iki, Mak. Sampeyan kondi? Aku tetane kanggo sushi iki. Susi konter apa susiku? Susi konter. Ngoten Mbak Jun. Iki? susiku. Heeh, ora Bandung Mbak Yun, Mbak Dewi. Aku dikek iki aku kon mek iki. Oh alah, iya Mak. Iki aku dingin tok terteran ka lho Mak. Apa jenenge? Entuk ya nek kerupuk apa kuwi lho. Di Bandung Mbak Yun tak kata ora kok. diparani rene mak wong arahe juwono Dek. Lah yo liwate. Rene tak wedaki. Udah sik, Ayu cantik ning Saraya. Keringetan kok, Mbak. Ngingete ra kaprah Mak sami. Nah, sik. Mbah tesune pun tidunan. Aku disuruh. Oh iya, piye Dek? Jamu gak? Apa lunga wis ora jamu? Oh iya Mak, makasih Mak. Walah keruingate koyo ngene cah intane. Ki. Wis ora usah ubek keringet iki, Duk. Pak baratus ngoten niku nggih pemirsa, keringet niku nggih bawek ra kaprah. Lho pemirsa. Ki nganggo lip balm. Ndi? Mbah ning ndi Mang? Kok karek ngenekno. Aku dhewe. Ya wis ndah. Nganggo lip balm sithik ae tipis-tipis ngono. Baju-baju ini kan adem ya pemirsa ndek niki adem. Oh kena wedak malah. Saya pemirsa malah kena wedak. Saya maaf tan klambine malah kena wedak ya, Dok. Saya kena tangan Ibu. Ibu kan banyak wedak. Maaf ya. Gak apa-apa engko diunggah nang omah. Hah? Iya. Wes bener kan lu madhep rene toh. Wes nganggo lip balm tipis-tipis wae. Aja mbok pacai aku dhewe iso kok. Ora aku ape macahi. Ngene kok terus dikei bros. Ning kene, dikei bros ngono. Hitam nuansane hitam-hitam pemirsa wombo. Wah. Wes tipis-tipis wae. Dah. Saya karek nunggu Mbak Indah. Jadi, mau bertelepon Mak Damis. Mak, jenengan berangkat jam pinten? Bu, bareng Bu. Jadi, ketoke ya pemirsa Mak Damis nggawa kendaraan sendiri. Kinara nggawa kendaraan sendiri. Ketoke ngono. Bu, aku iki ya. Tukok mandor. Iya, Ibu juga ana sandal Ibu sisan. Yes. Iki bontote Mbak Indah. Iki gawakno bontot ki mang sop, ayam suwir, brambang goreng. Terus Mbak Indah ngomong rotine ya tisu gawa roti sing dari Mbak Repi. Iya. Ini di bawah Intan, mau tekan bypass iki di Longkas nyampe. Ayo apa neh sing keri? Wes, Bontot minum wes. wes, ngene. Wes ya. Kerupuk gendar, roti, terus roti bunder, omben-omben ki nggone Mbak Indah. Saya Mbak Indah lagi tekan bypass, saya sabar. Wes buka sithik ae. Lah, buka sithik. Tolong, Dok. HP Ibu gawa. Apa elek? Aja ngene ngono, elek-elek lah HP. HP sijine ngono HP elek ngono langsung. Mbak Susi mau apa kuwi? Mbak ngapa, Mbak? Bun, Mama Susi. Aja ketutup. Nduk kathokem keduwuren. Nek nganggo kathok iso dhuwure kaya ngono pemirsa. Dek Susi aku minta tolong Intan kathoke sampean plorotno mengisor sithik, Dek. Kuwi keduwuren, Dek. Sampai tekan penuwun iki Dek Susi. Minta tolong, Dek. Rontok mengisorno, Dek. Lah Dek mang iso dhuwur iki, Dek, kaya jajan iki, Dek.
Pas. Intan sing warna mahogandi kang duwe, Dek. Mahogandi duwe. Oh iya ya lali aku. Iya. Sing warna apa ya? Kuning. Masa kuning, Dek? Nggih pun pemirsa nggih demikian cerita pagi ini persiapan arep buahnya tan Bu syuting tan. Ya tan. Aku. Ya. Aku. Nah, kita ini dulu ya. Ini Mbak Indah bentar lagi wis nyampe. Mbak tolong Mbak aku ki mang rumah. Apa dimik kinara. Jam dia apa terus akhirnya Bunda Dewi kan gawe sop. Nek aku kan menuku oblok-oblok dari Mbak Linda karo Mbak Repi ya nduk tan ya. Mang tanggo sarapan ambek Intan, nenek ayame terus nek tahune enak banget. Terus matur suwun Mbak Linda, Mbak Repi dan keluargane gitu. Terus Bunda Dewi ki mau kan entuk ayam kok Intan rene lho tan lha apa sone panasan. Ketok iki. Eh? Gak apa-apa. Apik sompro wae ning panasan iki lho. Iki syuting. Iya, maksudnya Bunda Dewi iki lho gawani masakan baru, Mbak. Maksud digawani ayam suwir sing konggone Intan mau. Terus karo bakso. Nggih pun pemirsa demikian cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Selama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan delok rene tan ning kono peteng Intan. Intan pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, sing ngadeg ngene lho, Dek. Nah. Oke, yuk.